Alah cek isuk lho cemple mek digendang-gendong lho nyapono lho. Toh aku lagi bingung iki ya. Bingung nyapa? Iki lho tak kasih nama sapa iki? Wong biasane lahir ceprot wis mok jenengne kok iki saiki bingung. Ya sangke iki lho bagusnya ngono aku demen dadi malah bingung ngono tak jenenge sapa. Wek ana saran to kawan? Tak jenenge sapa? Ya wis njaluk saran mae wong-wong ae ngono ya lekmu. Komen saran nama. Iki lanang arep wedok iki jantane sik tak jenenge. Endi sing betinane endi? Wah wis wehatno lho. Iki. Kayak mlayu njipuk nek endi kae. Wah melu isan. Pas jeng goleki lho mok tinggal ngono ae. Iki betinane iki. Wah gliwu-gliwu kaya ngono ya betinane. Betina, saran nama ya. Wah, janan. Ya wis, peh mek digendang-gendong ben ngemik ngono lho. Oh. Ya.